Sampeyan niku dewa to? Iya, kok elek. Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah. Piye kok meng dimut e? Lah ya diklethak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Ah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Iki kok aku malah ngedhep kaca pengilon. Hong milahing Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Sampeyan niku dewa to? Iya, kok elek. Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita, saksuwene kita wujud bagong kaya ngono, Panakawan. Aduh, pukulun. Pukulun, mboten nyana bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat Pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun Pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Bagong, iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta. Petrai. Ngapa kowe ngadangi lekku mlaku truk? Gong. Kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Tegong. Piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngapa kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastubamulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastubamulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna, nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastubamulya, Gong.
Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggat kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemoh tae wangi terus. Gah. Gong. Gong. Bagong melayu-melayu nasak Karang Pradesan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman, sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atursanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho nggih, aja ketok lho, ndak ketara, ndak ketara. Kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartamarma. Mawidaya kemandhen mila plajari datan Kasak Netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten Konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong nyuwurupi kawontenanipun ngerayi Kilura Bagong.
bongok seru banget. Yo nganti katokmu mlotrak ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesojo boyo, Pak. Rasa satrageng ulun sumembah Dedian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Nganti bersasat kaya wis ora aku aganggonku njemangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan wregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asak. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya isa nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ladala. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning Arga Ram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudha raos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara. Nenggih kontaling ki Lurah Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedhikya Arga Yaksa wau. Trisang kapirangu pinangkul kinempit kempedo sang regnaning bawana. Jo sang regnaning bawana ya si tukang walang ati. Ladala.
Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak waspadakake, wah ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi pangane ngarga yaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi pangane ngarga yaksa dina iki ha. Tak pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng ngarga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candrageni. Oh, ladalah kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya.
Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sewijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang denengar koyangsa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae, pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Kok meng dimut e. Lah ya diklethak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah.
Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempit. Pengapit, heeh pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mak kejel-kejel ora banget ku Dan. Iya wis gawe wis. Kareng samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah. Angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa. Ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang iki kok aku malah ngedhep kaca pengilon. Wong milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya
wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab sebabe menapa pukulun Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong ing kagiatri sang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana ya si tukang walang ati mekaten pukulun iya lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik mula gandeng Pandhawa kuwi wong satru ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa inggih ngestakaken dawuh pukulun lajeng kepareng paduka mala gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana wujud napa pukulun celeng kudu wujud buta Bagong wujud buta kados panjenengan kala wau iya Bagong sawise kita wujud buta ulun bali lawan jagat kita ulun bali momong lawan kita Bagong nggih ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta barang wamuk ning Praja Ngamarta wah mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula aja kuwatir iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel ngestakaken dawuh pukulun megenga napas sawetara Panakawan Bagong kan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumiben teleng ing kalbu pambukaning warana manteng
sing sang pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake Lurah Bagong ical wujuding Lurah Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan Lurah Bagong wau. Ngagem kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta gala. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing nganggo kita inggih ngestaken dawuh Ulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima ladala panjen bener ngendikaning wangadi pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa karang kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa Pandhawa aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Bagong kok ora Petro kok ora teka-teka iki karepe piye Semareka den prayetna samurir seka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kilar-kilaran ing tengah latar lilang lintang Bima Sekti Sowanipun Lurah Petruk kantong belum mlajar karya cingak Lurah Semar Badrana Semareka den prayetna semuriris den prayetna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Petruk ngapa kowe teka-teka kok nangis kaya bocah kowe omong ae kowe takon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis
Ketiwasan, Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali? Sampeyan ngerti dhewe to sifatake Bagong kaya ngono kae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi, heeh. Bagong niat bangun desa, sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syarate bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe ya ora ngerti wong bangun tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candrageni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung nyang endi papan dununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong ki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak ngamuk. Ayo rek yo. Koko Prabu Ndarawati. Inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing Praja utawi ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa dene paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatosing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi nadan ingkang Raka ing Ndarawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisowanen mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Dwaraka monggo gandeng sakmangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinju dhateng Karang Kadempel Yayi. Rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga ram kang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga ing dereng ngantos parisamaning Balwacana kasarusa animen kula Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa.
nalika den mrayitna Semoriris seka balik titiyane Gandayane Kakang Semar ning opo malah kepasang yogya katuju ingin dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Nenten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Dumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielikake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat bangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gedhing lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendhang kapracondhang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Koko Prabu. Kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk mlayu-mlayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu klepatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik. Gansing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang ndi ting tretek. Ana. Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Pecah genti kowe. Kowe. Ah. Ah.
buta rambuté digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ra entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Udara kalah Koko Prabu Kasinggihan butane ampuh lehku serik rambute kaya aku. Lah wong dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta Kresna kakangku mangsa Baranga kaya ngapa wujude tak tandangane. Kresna tantulursa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe. Oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi. Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud pate. Jaya merata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Slak kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku kan mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara.
Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan iku adil. Kudune sampeyan iku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owah-owane werna-werna, kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata nggih to, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selah sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampean, saya ngrekoso sampean dadi Nalendra Ndara. Bolo isi madu. Ana nguneke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong tak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedeng Kalimbut. Tole muga-muga klakon penjangkamu Ponokawan.